Piye Is? Ora dadi ngapa gandeng ana request. Maca ora apa-apa ya, Mas? Ayo nduk mlaku-mlaku rondo. Ayo, ijol namik mu ki ijol. Aku sing iki ana-ana. Ayo rasa, kene wae. Ayo iya iya. Kalau kaide lintange mesem ampeng-ampeng dureng mego jroning ati nduk rasane mung ayem keturutan apa kang sinehadya yen ranyanting rasane kelon ning ati ali-ali mas ilang mripate aja dilali mundhak ala dadine Sembodo ya, Nduk. Oh, Mas Agus. Ayo jalan-jalan apa piye? Le, Nang. Pas beti apa, Le, Nang? Pas bate Mas Nanang. Enek bose yo. Bu. Nggih. Ngendi, Nduk? Iya, Mas. Kene, Nduk. Kalau kaede lintange mesem ampeng-ampeng dhuwuring mega jroning ati nduk rasane mung ayem katurutan apa kang sinehadya yen ranyanting rasane kelon ning ati ali-ali mas ilang mripate aja dilali mundhak ala dadine
matur para tamu sedherek Bapak Ibu sedherek pun Lumantar Arseka Music Production.